wonten lan dangu mong limang aku kanggo brasta mungkar lan nafsu segala aja nganti mung Gusti Allah mung limang aku Duk, apa mak? Iki uga ora ning kene tok uga bisa ngresepi utawa nyimak saka daleme piyambak-piyambak lumantar live streaming ya, Nduk. Heeh, mak. Iki aku uga nampa WA saka kanca-kanca pengrawit kono aja bar sik, Nduk. Kono aja bar sik. Kanca-kanca arep nyusul. Mongko aku wis matur ana Mbah Takim, Mbah, mengke udakawis nggih jam 12 sampun rampung. Sebabe sesuk kuwi isih ana pawiyatan, Nduk. Ana apa, Mak? Kanca-kanca pelajaran kuwi isih ana materi. Sesuk ki aku ya bagian ngisi materi kok ya jam 7 to, Nduk. Aku lak yo gak iso sare. Sare. Ora iso turu to, Nduk, kaya. Dan kanca-kancaku kuwi ngono kok, Nduk, saiki. Cah-cah saiki ku umume ngono kuwi. Pamit mulih ngono ya kula tak kondur riyin. Yo kondur. Mbasakne awake dhewe, Nduk. Ngono ya, Mak. Kuwi ora kleru. Sing kleru ki awake dhewe dadi Mas, dadi Mbak Yu, dadi bapak, dadi ibu kok ora ngulang anak-anake adi-adine basa sing trep, basa sing bener. Nek kanggo awake dhewe ngono kuwi ya mulih. Turu ya turu, ora kok mulih terus dadi kondur, turu dadi sare kuwi kanggone wong liya. Monggo Pak sare riyin. Umpamane kanggo wong sing luwih sepuh lak ya ngono to, Nduk. Heeh, Pak. Aku bareng arep ngenekno pelatihan bahasa Jawa yang baik dan benar, Nduk. Ben cah-cah iki ben pono utawa mangerteni. Ngono ya, Mak. Pematerine sapa? Pak Yin, Nduk. Pak Yin Ansor. Diaturi mingkah, Mak. Engko. Ya Komandan Ansor wakil ketua kaderisasine cabang Ansor Kabupaten Ngawi, Nduk. Ngono ya, Mak. Mbah Takim kersane istirahat, berkahi awake dhewe wis cukup, Nduk. Ngono. Niki wonten request Mbak Yu. Lali janjine saking Mas Ropik Ibnu Padas. Mangga ingkang badhe. Oh, kalih caping gunung. Nggih. Mas Ropik terusé badhe joget Mas Ropik. Nggih dipun ladosi rumiyin. Nika oh nggih. Caping gunung riyin menika ket sore. Nah, caping gunung mengke terus lali janjine gek sowan Ndara ya Nduk lakone isih dawa. Heeh. Caping gunung dipun bawani dijengglengke. Nah. Monggo kakung napa putri ingkang bawa. Mboten kados nek kakung. Dan aku ya ditunggoni pepundhenku kok, Nduk. Dan dan kanugrahan bengi iki. Ngono ya, Mam. Monggo Pakde nyuwun berkahipun. Saben bengi